besok iku bakale Islam kari arane. Nggih. Agama kari tengere. Quran kari wacanane. Nggih. Saya ti zamanu ala ummati la yabqa minal Islam ila ismuh saniki mun kita. Dadi Islamku mung jenenge sing ditulis teng KTP. Tapi nyatane wong wis ora nglakoni perintah Islam. Wala minad din ila rasmuh agama kari tengere. Tengere agamaku para bapak masjid langgar-langgar surau-surau. Saman delok pun kiwa tengene kita. Masjid ku saniki mboten enten sing mboten ngangge speaker. Musola-musola kuapi nganggo speaker. Kapan waktu ini adzan, wanter suaranya wong adzan. Delok bante suaranya adzan gak cocok sampai sing jamaah. Sing jamaah wong luruh tok. Ini ku sering kalau liwat mampir. Angel, angel. Padahal speaker kanggo panggil-panggil suara cek ini jauh. Nggih. Tiang sing ngaduh-aduh cek ini kepireng, sing turu-turu bentangi speaker niku. Tapi mboten cocok, dulu bantere lo speaker manggone dhuwur corongnya wae ngidul ngalor ngetan ngulon. Corong. Leh pujian sampai ana seperempat jam. Nggih. Oleh wong situ tok lendit terus dikomati. Delok komati nganggo speaker. Koyok-koyok masjid kebe jebule wong loro tok. Niku agama kari tengere. Mun napa dere? Wala minal Qur'an ila darsu Qur'an kari wacanane. Kenapa? Hukum-hukumnya Qur'an sudah tidak dipakai lagi. Ini kari wacanane.